Pakaian cangkem. Wong lanang ngomong sak kecap, wong wedok rong kecap. Wong lanang rong kecap, wong wedok 40 juta kecap. Nganti gak umar kecap. Aku kira jamu wong wedok iki aja ngono kuwi. Jenenge kok ngomong malah-malah kudu tanggung jawab. Lho iki lho kowe lho dianak sampe nang dianak terus piye? Kowe anak apa bangane apa? Bojomu iki sedina loro nang dina lanang. Lho kowe iki lho dadi wong lanang kok jono karo. Kowe Pak. Aku wong tuwa yo tuh. Lah sini dua anak. Suwe-suwe rupang kaya liwak hujan. Lah wong berarti iki akeh mondok oleh liwak. Variasi deh. Motornya dimodifikasi kasih tak modif. Ben silir. Seragam karo kowe kudu. Wis ora usah jogeger. Aja sate sini-sini wong. Iki lho. Anjir dungu wong wedok kampung. Anjir wis duwe. Gini lho, Dik. Kowe kok mau sepeda listrik? Iki sepeda wis digawa rumah ana listrike tak nggo nyetrum kowe. Aku tak rumah aku jare dokter. Dule. Gua metal takon, tapi dong jalan Lalu kilo, beno karo jereken. Lah, ben. Oh, aku lho duwe. Mangai wong ngono. Wong anu. Sesuk tak kono kicin kok tenang aja. Mau mening-mening. Ini satu dulu. Tulisane sing kanelan. Lah kok nek dituduh wong mosok mayit do tumpak-tumpakan ngono piye? Ya benar. Lah piye? Aku mbok kae. Ngosok bodol kan cek suwe tak kono kan aku wis pesen kae untuk ini. Putih bersih. Ya, ya semburan gak lajur ora usah jahitno. Kok nek dijahit kok iso dienggo? Tak anu mbok wis tak kae kita tuh. Bisa. Dhuwur ben ketok kewanti. Ben ketok kewanti. Engko terus tenan sabuki. Misal ben ora mayu, apa mayu ben ora patek banget, alami maneh kenceng. Bojomu kan takayane kok. Akara kok. Mbok mati tugas kan. Ini aja terus sama. Digo. Saiki kowe lho, bojomu sekarang mati kok kowe iki piye? Ya setu. Saya mau ora mau dengan mati. Ya ya. Ya kok kudu lewat bojomu.
Aku buat aja. Aku mati. Kowe tak tekne. Mati pindo kowe. Ayo, apa piye kowe? Aku wis mati pindo. Telah aku ora iso mati. Lah aku jenenge aku mati, roh kata bojoku aku rek. Yo. Bojoku kata iki sing ada disuwek tenan. Anggere aku turun dada iki. Aku yo terdelok, waduh neraka aku yo. Itu lagi suwe. Berapa? Itu ya jenenge suwe mau suwe rambut tukokno. Nanti ini tak tukokno gegeden malah patok. Ukuran 6 likur tak tukokno 46. Iso teko udel. Ayo jenenge mau kowe dhewe. Apa masa? Aku rasa jelas kok bukan masak, masih jelas sapa. Mulai ki makan dene sama dijono beras no keker. Tenang, jangan khawatir. Aku wis ngegrek. Ngegrek. Iki mek ibu. Wis ngegrek. Krep apa? Krep ayam tak kowe. Tekan dhewe ndelok mrene. Ngegrek. Kok kita aku dhewe rumah. Rasa tai. Mangan bojo-bojo. Iki segobok. Bagi pangan. Kowe wis tau nyanyi iki ta ora? Rodosa. Dan ini wis tau kampas motor. Andalan nasi karena gorengan itu. Tahu iki kuku timbangannya tabung. Tabungnya oke kaum. Itu pun nek kita katanya tahun. Ciki ya. Jadi Dijongkok terus diombeni telung ember. Saya amat depan barang. Ya sing. Nek salah terus diombeni. Wes gak kesalahan? Teman sak. Wes apa? Bayan Sarmidin kan. Omah ditinggal suwung ngertionean penggaweanmu kelayapan ngono yen rasa tak gawekno omah bojo kok tuminggake kaya ngono matane omah karo kontong blong ra ono wonge Dolan.
praktekane. Tapi ya orang dia kok wedok. Lho lu kok ora gimana Nyontoni karo anakmu kae lho. Wong kok senengane tukar padu wae. Kurang. Kurang lek ku menehi dhuwit kowe. 2 minggu kepungkur tak menehi dhuwit 10.000 kurang. Ora takok regane beras. Sak arepmu kono mbok tukokno apa? Tukangnya buat kasih tahu. Terus apa deh? Semua kayak gede nyom. Kurang orang yang kayak tembok. Mantu sambel lak. Coba sekarang. Oh, karena bojone ngono ra anak kowe. Teko-teko yo ngamuk. Iri bilang bos. Ira-iri. Saya mae. Apa kowe? Keluar apa omongan karo pedus dibasi lho. Ya gampang lah aku panen ngomong ya deh ya. Sepenting mangan ya. Mengko tak kaya 10.000 meneh. Ayo. Anut omongan mantu. Terus ora ono gunane tukaran-tukaran sampean yo. Aku tukaran kok kok ya anjek kan rambut iki. Matane. Radhengan karo maratuwa. Kelakuan kok kaya ngono. Cemburu bilang bos. Temburu. Ayo deh. Aku asli nek wis kepengin hubungan karo kowe. Anggo wifi kerancan. Kuota kana iki. No. Aku iku maratuwamu. Aku iki mantu. Lengket karo ora urusanku. Ya udah tahu. Orang dari dia. Kan gua kasih dia kok ribet. Dolan gowo. Ini dia. Matane. Aku lihat nek ora urus-urusanku dhewe. Wong kowe iki mantuku kudune iki ngajeni karo aku. Kudune iki ngurmati karo aku. Mergo kowe kepek bojo karo anakku. Tetapi kan caranya karena ngono lah. Wong perkara apa ini ini sampean kan gowo. Malah koyo boneka pingin. Malah nirokno aku. Ya aku aja ini. Beriku kelakuane mantu. Ya Bileng kecil. Cukup. Wes pawaan mulane lewat nang tembung ngombe pilih-pilih. Apa super tetra nek menawa usus senggoro. Iso ngentuk terus. Ana wong didarani sapi. Aku tak ngomong. Lah tekan mboten ngomong. Tegese iki aku tak ngomong dungokno. Aku tak dungokno. Ayo. Yo. Cak. Yo. Apa? Wis nek
siang ya sedek.